Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu marfu'atil asma'i. Utawi iki iku bab mertelaake pira-pira isim kang diwaca rafa. Al marfu'atu utawi pira-pira isim kang diwaca rafa iku sab'atun ana 7. Wahia utawi sab'atun iku al fa'ilu iku fa'il. Naku ja'a zaidun wal fatah wal qadi wa gulami. Umpamane lapat ja'a wis teko sapa zaidun zaid, wal fatah lan teko sapa canom, wal qadi lan teko sapa pak hakim, wa gulami lan teko sapa punakawan ingsun. Wal maf'ulu lan maf'ul alladzi rupane maf'ul lam yusamma kang ora disebut apa fa'iluhu fa'ile maf'ul. Naku duriba zaidun. Umpamane lapat duriba dipukul sapa zaidun zaid, wa yudrobu lan bakal dipukul sapa amrun amr. Lapat duriba zaidun lan lapat yudrobu amrun itu tidak disebut maf'ulnya. Kalau ditakdirkan lapat duriba zaidun, itu takdirannya duruba ar-rajulu zaidan. Jadi duruba wis gepuk sapa ar-rajulu wong lanang zaidan ing zaid. Kalau disebut maf'ulnya. Kalau tidak disebut duriba zaidun, kalau tidak disebut maf'ulnya. Soalnya fi'il mandi yang dimajhulkan. Wal muftada'u lan muftada, wa kobaruhu lan kobare muftada. Naku zaidun wal fata wal qadi wa gulami qaimuna. Umpamane lapat zaidun utawi zaid, wal fata lan canom, wal qadi lan pak hakim, wa gulami lan punakawan ingsun iku qaimuna wong kang ngadeg kabeh. Wasmu kana lan isim kurup kana, wa aqwatiha lan piro-piro dulure kana. Naku kana zaidun ko iman. Umpamane lapat kana ono sopo zaidun zaid, iku ko iman wong kang ngadeg sopo zaid. Wa kobaru inna lan kobare kurup inna, wa aqwatiha lan piro-piro dulure inna. Naku inna zaidan ko imun. Umpamane lapat inna zaidan, sak temene zaid iku ko imun wong kang ngadeg sapa zaid. Wattabi'u lan lapat kang manut lil marfu'i maring isim kang diwaca rufa. Wa utawi attabi'u lil marfu'i iku arba'atu asya'a, ono papat piro-piro sewiji-wiji. Rupane anak tu naat, sing nomor 1 naat. Naku ja'a zaidun al fadilu, ja'a wis teko sapa zaidun zaid, al fadilu wong kang utama sapa zaid. Wal atfu lan kuruf atop, naku ja'a zaidun wa amrun. Umpamane lapat ja'a wis teko sapa zaidun zaid wa amrun lan amr.
Wa tauqidu lan tauqid naku ja'a Zaidun nafsuhu. Umpamane lapat ja'a wis teka sapa Zaidun Zaid nafsuhu yo awak dhewe ne Zaid. Wal badalu lan badal naku ja'a Zaidun akukah. Umpamane contone lapat ja'a wis teka sapa Zaidun Zaid rupane akukah sedulur sira. Wahadi utawi iki at-tabi' lil marfu'i. Contoh papat ilu. Naat, atop, taukid lan badal. Iku kuluha utawi saben-saben salah sijine hadihi. Iku madkuratun kang ditutur apa kuluha huna ing kene bab ijmalan ing sakgulungan ala sabilit taat dadi ing atase dalan wewilangan. Wasayat kurulan bakal nutur sapa Kiai Musonef kula wakidin ing saben-saben salah sijine lafat minha sangking tabi' lil marfu'i fi babin ing dalem siji bab mufassalatin kang diperinci atau kang diterangake wallahu utawi Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan kali maha luhur Allah iku a'lamu luwe pirsa sapa Allah. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.